Tapi ya kita nggak boleh selfie. Ini tong sampah milik umum. Tong sampah milik umum soalnya. Aku harus ngomong apa nih? Karena tong sampah milik umum dan kita harus memberikan tempat. Namanya tempat kalau di Hongkong wai-wai. Pengen diterak wong nyetek upis. Tapi apa-apa kok dia ben mlaku wit ngene. Oper-oper congol. Eber-eber. Deloken. Iki ora tak kukuri karo kuku lho. Terus dadine koyo ngene iki. Malah boresen nih. Sampai tak pepeti lho kukuku sak entekne resik. Cagi biang dhewe. Ya, lek ndek ayang nih. Sayang. Benci kali aku dengan dia itu. Padahal enggak kenal. Man es krimnya bahagia berdua. Lek kuwi mah enggak apa-apa, enggak geting aku. Kan podo karo kita. Do mangan es krim. Guyu deh. Nganu es krimnya nang pinggir jalan kono. Tapi musim panas aku ngerokok enggak gliyeng. Enggak. Kok lucu ya? Ini apa ya? Aku ki karo ngadep rono ki ya karo mikir. Apa ya kok enek sing kurang di hidupku, biasanya panas kentang-kentangan iki aku ngerokok kan mumet ya. Iki kok enggak ya? Moga-moga darahku normal. Tapi aku mambu tuh rong iso. Ngrasakne iki rong iso. Panganan mbuh enak mbuh ora iki gak isane mek ngrasakne mek iku asin karo pedes. Gurih no enggak iso ngrasane gurih. Canggih kacamata. Ben ketok keren. Jarene aku spek artis. Enak artis bladus. Iya Bapak. Iso nering-nering mepet-mepet sampai kotang warung ucul iki. Sikilku huyit sikilku. Yuh. Apa gak sumbu ngono lho? Pak aja ngere aku guyu keselak kebul ki engko malah tangga jenggong. Wes delok ana gocekan wae ora roh gocekan kentenge. Ben ndak jatuh. Tapi ngomong-ngomong ya ini mbok gendut nang pasar, Beb. Tapi saya pakai kacamata kok. Sana mobilnya liwat. Gendut A1 tidak keluar. Pasti dia capek sekali, pasti itu. Karena ndek ini dia klesetan nang Bandara Ngurah Rai Bali. Dadaan.
Iya, gak apa-apa.